Ya nek sista kene siji loro. Nek karek enak tepungne. Yen najan aku wis ngerti kagem para pirsawan. Monggo. Kula badhe nempakaken dhumateng para ibu menapa mbak menapa dik menapa jeng Buwaranggana ingkang sisih mrika piyambak etan piyambak parang ngastomit. Badhe kok kemuya rewek iki. Bu napa mbak yang ngastomit? Sing dalu Mbak Ibu. Sing dalu. Paring asma sinten? Nggih, kula Bu Anik saking Wonogiri. Bu Anik saking Wonogiri. Tasih senggel menapa sampun? Tasih tetep iki. Senggel. Nggih, tetep iki lho. Oh nggih nggih. Mbak Bu Anik nggih Nggih. saking Wonogiri. Nggih. Anu ora disabar nggih Bu. Lah pripun to? Ngomong dalam kuwek. Nggih. Nggih. Sing penting mboten rewelan dalane. Nggih mboten. Nggih matur nuwun. Salajengipun tengenipun paring asma sinten? Bu napa Mbak? Nggih, Wijeng dalu, Kong. Jenggalu. Bukan sinten? Asmane sinten? Nggih, derek tepang nami kula Murni. Murni. Nggih. Murni. Nduk Murni. Dalam Ngarani aku kok ngono kok aja ombok emas ngono. Om ngoten. Soale nek sekokon ora. Napa sing nembe tenan sakniki? Ayam. Sekokon kurke tok gegere dadi. Oh. Mas. Nggih. Tok enom ngono. Nggih, mengke disetel meleh mengke. Mbah ngono wae. Napa dibaleni meleh? Ora rasah wis ora. Wis nek genti. Pulane. Paring asma sinten? Bu Mbak. Derek tepang. Nami kula Nani. Nani. Nggih. Oh nggih Nani. Mbak Nani saking Wuryantara. Wuryantara. Lapor iki derek ditangeti. Ha ora. Saking pundi ngoten? Ngepungke karo para pirsawan nek jalane genah wis ngerti yo. Patut-patut ora Allah. Nih. Mbak Ani karo Mbak Nani karo Mbak Murni. Ya. Entas. Ya iki ana tes iki. Hei. Ora. Dek. Jenengmu sapa? Derek tepangan nami kula Mandanu. Jangkepe sapa? Leng-leng Mandanu. Lengen Mandanu sajake putu dalang sajake. Nggih. Jenenge jeneng wayang kuwi. Wonten